Ini pun sepindah Boko Sawiji, kawula tepangaken dari sebelah kanan dulu, asli dari Gunung Kidul. Monggo dipersilakan untuk berdiri jengkaripun Dyah Ayu Dewi Topan Waton Ono campur sarinya Indonesia. Selamat siang, Ajeng Dewi Topan. Selamat siang. Ini masih bulan Syawal atau belum tadi? Sudah tidak. Sudah tidak, Onci. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat nih, Mbak Deh. Amin. Sehat toh, Mas? Alhamdulillah nambah siji. Oh, apa nih? Wedhuse ning omah, anggo korban mengko. Anje, artis kedua dari Campur Sari Waton Ono berasal dari kota Solo. Informasi yang saya dapat dekat dengan stadion Manahan. Iya, karena betisnya gede-gede suka main bola. Oh, silir. Silir ini kalian jampingan kan yang cedak. Cedak silir jampingan Solo. Monggo dipersilakan untuk berdiri jengkaripun Dyah Ayu Ani Tiara Waton Ono campur sarinya Indonesia. Selamat siang. Selamat siang Jeng Ani. Alhamdulillah bertemu kembali. Setelah Sekian purnama. Mas. Nggih. Masih open toh ya? Open dong. Open donasi maksudnya. Endi sembah nuwun Jeng Ani Tiara mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Alhamdulillah. Amin amin ya robbal alamin. Artisnya terakhir menika asli dari kota Cilacap, Jawa Tengah. Rodok-rodok piye ngono. Sing senengane buah gandul atau pepaya. Ora kur siji senengane milih loro. Monggo dipersilakan untuk jengkar sasing pasrah barangan penyanipun Diajeng Dian Garasa Waton Ono campur sarinya Indonesia. Geser. Kita memanfaatkan tempat yang ada dulu. Jadi agak empet-empetan nggak apa-apa ya, Dek ya. Yes. Hari ini ternyata alhamdulillah nih penyanyinya slim fit semuanya, termasuk Mas MC ya. Ini berat bersih semua kalau dikumpulkan 150 km. Jika kawula piyambak selaku pambior MC ingkang asma Broto Asmara mijil saking laladan Wonogiri sukses. Perlenggah para tamu kakung putri ingkang kirmatan turipun ngaturaken wilujeng lelenggahan, wilujeng mirsani budaya Jawi lumantar campur sarinya Indonesia, campur sari Waton Ono. Nuwun matur nuwun. Sebagai lagi pambuka spesial kagem Bapak Ibu para tamu undangan semuanya, monggo sarengan konco-konco campur sari Waton Ono. Ayo cok, satset gaske. Ini sudah ada yang mau joget, sudah ada yang mau request. Wasik.
bojone nang ora. Oh nek aja digawa tapi ra batu iki. Terus suwun Mas Yati. Masuk. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani gimana ya pindahan ora apa awan-awan lunga blonjo nang pasar pae kowe ada pate penting kaki grogi dilagi jenengan emang bener emang bener. Mas. Bersama Bunda Ade. Yakin Bu, niki lagune niki bener. Nggih. Oh iya. Yo, kaya ngene rasane wong nandang kangen. Wasik. Ayo siapa yang mau nyapa boleh Bunda? Ayo. Tansah kelingan kepengen nyawang sebelo wari wis amot tenang. Masuk, Dik. Belum. Set. Yo di kerajaan di lekane kowe ngapusi. Monggo yang di sana mau joget boleh ya. Tangis badanku, rantaku leku, elek kepanganas elok ning dadaku. Cendol dawet, cendol dawet seger dek, cendol, Dapat Mas, cendol, dapat Mas, cendol dek, dapat Mas. cendol dawet seger biro, 500-an Mas, Terus. tak pakai ketan Mas. ciro, rupat lima enam piduamu, entah ginta ginta, entah ginta ginta, entah ginta ginta, Nyok Mas. Oslo Oslo, masuk Bunda Ade, Ini lah, Mas. masak yo, sikat yo, hey, ha. Kudu Awet, hey, yo, hey, ha. Nah,
masuk deh. Lep. Sikat yo. Bersama campur sarinya Indonesia Waton Ono kerja bareng suara langgeng audio sound system Swak Jose dek. Dimas wong ayu tak jalo ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Lili Production. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa Mas musti kaneng ati tresnaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno datang kendana saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Waton ono campur seni Indonesia Lili Production. kerja bareng suara langgeng audio. Masa ya dek? Masa mas. Penak-penak. Hei ha! Dimas musti kaneng ati tresnoku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno datang kenda
kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasut nyata yen to aku siramu isih nyawido ditambah Tambah mas. Kita lanjut lagi, Dek. Oh, masih. Saja sing Di bonus masih. waton ono luar biasa. Enak ya mas. Iya iya lagi. Sika. Kemas kowe sing tak sayang lalino aku kudu kelangan. Dimas musti gandeng ati tresnoku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkon kule lampu tresno datang kendama saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasih nyata yen to aku siramu isih nyawido dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kule lampu tresno datang kendhat saking coba
Wonten ono Saya yang nyanyi, Bunda yang nyawer ya. Biar nggak nervous. Yo. Bunda cantik sini. Ayo lah, dance kan. Sawer Bunda. sikat yo. Abang kira Oh, lamun bisa. weh ha. Awak kuremas mikir perjalanan. Perjasilana jalak disayang. Sing tuwon derwake ditinggal. Lanjut Bunda. Say ha. Lo. Siramu rapi Oh. Weh ha. Anggung tresno mas anteng waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jare saiki bingung ngertine. Itu nggak dihabisin. Umpama. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Sun. De. Berkah selalu Bapak Sukirno. Enji. Spesial kagem beliau Bapak Sukirno dipun aturaken Gubuk Asmara. Iya iya iyo, iya iya iyo. Jenenge Gubuk Asmara. Biyen kae tak nggo andung tresno. Tanpa bangtal tanpa kloso pun abote ketaman asmara. Fokus guys, fokus. Heh? Fokus. Lah iya toh. Rada Kandhane fokus ki. cathetan sajroning ati dadang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren jek ning gubuk asmara. Spesial kagem Bapak Sukirno, Gubuk Asmara, blunya sudah kok. Waton ono. Wasik. Ayo Mas, goyangnya Mas. Oh.
Wale lho, Dik. Kowe iki ngarep pasti. Iya ta iki? Aduh. Gadoke, gadoke. Adik, aku sayang. Wajah cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Ayo. Amas aja ngedewan. Hey. Adres aku iki omong sebulan. Ora ono maneh kata sayang-sayangan yo mung janjine, yo mung kawin kontrak. Di syuting, di syuting. Inceng sih. Punyer ke dia. Lily Production luar biasa. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontang. Asik. Pelaksanaan kawinan bisa kabul kumandang. Diramu tak bisa terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk Ani. Masuk yo. Waton ono campur sari sembah nuwun. Lily Production. Asik ya, Dik. Mas Broto, gayang jeng. Masuk, masuk, masuk. Asik, masa mas. Adik, adindaku sayang. Wajah cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Hey. Aku iki omong cukup sebulan. Tak ada lagi kata sayang-sayangan. Mergo janjine yo mau kawin kontrak. Asik. Ayo, Bunda. Monggo. Asik. Masa mas. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan aku bayar kontang. Pelaksanaan kawinan ijab kabul kumandang. Namun nagisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk seorang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk seorang. Matur suwun Bunda. Monggo pamriksa mas.
joget ini? Enggak, lagi Bapak? sibuk. Oh masih sibuk. Nanti. Pengantin? Heeh. Mau joget? Nanti Nanti. dulu. Oke. Anjani. Iya. Monggo Pak De, jogetnya sini dong. Yes. Biar masuk TV sini sini. Namanya siapa? Ibu Marni. Lagunya apa nanti? Bojoloro. Lanjut. Ayo. Janjani. Ayo, Bunda Marni nyanyi dulu. Spesial kagem Bunda Tri. Ya. Kasih Bude, spesial.
Waton ono campur sarinya Indonesia. Ono ku ngenteni Hey ha. Jogja Solo. Matur nuwun. Anji sebuah nuwun Bunda Tri dan juga Lah piye nek wong wedok ki mesti efeknya mesti lambene kudu jedir. iya. Baik, kali ini satu lagu spesial buat Anda semuanya yang suka lagu-lagu dangdut lawas. Masih bersama Waton Ono campur sarinya Indonesia. Ada pertemuan spesial buat Anda semuanya.
Bekasi Watanana campur sarinya Indonesia. Yo. Yo. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya.
Allah. Suara langgeng audio sound system. Ibu siapa? Yo kanca neng sisih gembira alera bera banyune segara angrian numpak prau layar dina minggu ke pariwisata alon praune wis nang biabu banyu pinala ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrang lesu ate cawe lembak jebule wis sore witing kelapa katon awe-awe rayogane pece bali wae dene sesuk tumandang nyambut gawe matur nuwun Waton ono. Masuk. Bude. Rina wangi tansah kelingan Rawan ayu Kalimantan Tanta guling tak sayang-sayang Nanti kaya wong kedanan Medan mas tutu nongka. Tinggal mulai rakondo-kondo. Saben dino aku ngalamun dik tekan omah atiku bingung jane tresno ora wangi ngembung rasane kaya wong linglung Bajune sampun tak rewangi atus kumpul Tresnaku ra bakal alum. Antenien mas urung. Bude Tri Masuk Dik. masih waton ono Sarang-sarang Bunda. Bunda Tri mas Bunda Tri Bunda Tri. iya Artinya ada Bunda 3 di sini. iya Asik yo. Waton ono. masuk Say, ha, Kenalan Kang Mas kumpulan Kang Mas kumulin segera Asik. beline banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dino aku ngalamun dik tekan omah atiku bingung jane tresno ora wangi lembung rasane kaya wong linglung Wangi banyune sampun Bersama Bunda Tri. Sembah nuwun terima kasih. Ini produksi.
Enji sembah nuwun, terima kasih Bunda Tri. Lho putih. Asik. Yo. Ayo. Yes, Pak De. Roro Jogja ngombe pancen ayu tenan. Ayu tenang. Ora mokal yen aku nandang kacamaran. Nandang kasma. Waspadano prajuritmu kelaparan. Apula kowe dadi wanita boyongan. Joko batu kowe aja Ayo. ngalung. Jom. Iki kataku turun rampung. Bila mati Kang Mas Prabu Gopala.
Tanduk apa? Ya, ini belum ada. Masih bersama Campur Sari Waton Ono Campur Sarinya Indonesia bersama Oni Tiara. Jangan kau benci aku dan dia, sahabat karibku salah yang dulu ke rumahku mengantar surat undangan darimu. Jangan kau benci aku dan dia, bukan ku sengaja ingin membalas sakit hati padamu. Hanya dia pengobat luka di dada. Hanya dia pelipur lara hati yang luka. Semua nyanyi Mas Broto. Wanita yang mana tak sakit hatinya bila putus cinta. Wanita yang mana tak sakit hatinya bila kekasih tak setia. Dia sahabatku, jadi kekasihku, mengganti dirimu. Dia sahabatku, ingin meminangku, relakan aku bahagia. Kita goyang lagi bro. Ayo bro. Bersama Campur Sari Waton Ono Campur Sarinya Indonesia kerja bareng dengan Lili Production dan juga Suara Langen Audio Sound System. Jangan kau benci aku dan dia, bukan ku sengaja ingin membalas sakit hati padamu. Hanya dia pengobat luka di dada. Hanya dia pelipur lara hati yang luka. Masa wanita yang mana tak sakit hatinya Bila putus cinta. Wanita yang mana tak ingin bahagia. bila kekasihnya setia. Dia sahabatmu, cari kekasihku, pengganti dirimu. Dia sahabatmu, ingin meminangku, relakan aku bahagia. Wasik. Relakan Aku aku bahagia. Oke. Terima kasih. Satu nomor lagu permintaan.
bersama campur sari waton ono suara langgeng audio sound system saja sidik. Just it. Oh, ah, oh, say. Bersama waton ono campur sarinya Injunis aca nehi sembah nuwun Bunda berkah selalu.
dikasih bonus bersama Waton Ono. Habiskan. Bunda Marni tolong diisi ulang ya. Saldonya tolong diisi ulang. Kita goyang lagi bro. Sakno. Saringan Indonesia. Curhat. Waton Ono campur sari. Suara angin audio.
monggo sini. Biyen mula sliramu wis tak aturi dik golek bojo sing ganteng kaya playere pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi janda say ha wis dikandani ket biyen kon milih aku malah ninggal kabeh iku ora perlu dikatuni janjiku biyen aku saguh ngancani kowe lan aku muga dadi bojone ra kena prawane tak enteni randamu Amin amin. Waton ono campur sanya Indonesia duet bareng Ini namanya Dek siapa? Risma. Dek Risma Karisma. Artis ya. biyen mula sliramu wis tak aturi dik duwe bojo sing ganteng kaya Mas MC Mas Hari Mas. pungkasane sliramu digawe lara ora wurung sasi ngarep dadi rondo Amin amin. hey ha lele oh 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 kabeh iku ora perlu dikatuni janji kumbiyen aku saguh ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni emboke Terima kasih Dedek Risma Karisma sampun kersa.